ento ya Gong. Anakmu tak pek. Wis aja kuwatir. Kowe njaluk putu pira? Mesti tak leksanani apa? Yen perlu kacek sesasi meteng, kacek sesasi meteng. Tak lakoni waton anakmu tok wenehke. Ning nek ora menehke anakmu aja takon dosa. Sepira kekuataning Panakawan papan kene tak gawe sungsang bawana balik. Kowe Panakawan Bagong. Pak. Simbok iki ra wis ora men to, Gong. Mbok cangkeme iki sing apik ora? Lho, iki kenyataan kok. Iki asline ngono kuwi wong sing ora nggarap sari, wis ora iso hamil. Lah kok bapak duwe anak meneng kok gak hubungan terang gelap. Hubungan gelap. Neng ngono aku sok ngrungokke nang omah kae kowe sok nyanyi sepanjang ora konangan kita selalu bergandeng tangan. Ngono kae iki asline kowe duwe anu ta duwe selingkuhan to, Pak? Bagong cangkeme sing apik. Iki dimidhangetke piyai akeh. Kowe aja ndakwa Semar kaya ngono. Semar ki wis tuwa, aku ki wis menep. Aku wis ora kengguh karo kahanan kaya mengkono. Aku wis ora kepencut karo lambe abang. Aku wis ora gampang kesrimpet bebet kesandung gelung. Kesandung rot? Kesandung gelung. Dadi aku wis ora nggagas perkara kaya ngono kuwi. Kowe tak kandhani ya, anakku iki beda karo kowe. Lehku nemu nalika aku mapan salat subuh. Nang endi? Nang musala. Dumadakan nang kono sono bocah bagus. Jarine tak takoni, ora duwe papan, ora duwe dunung, ora duwe bapak, ora duwe ibu, terus nangis nang pangkonku. Sing nangis anake apa mbokne? Kosek Bagong kowe aja cerewet. Aku curiga Semar ki pinter ngarang cerita bahaya soalnya. Gawe apa jenenge? Gawe alasan ki pinter banget Dipoto. Dolan ro kanca-kancane, foto winganane. Asline piye Mer? Kosike to. Kowe aja cerewet. Aku lagi seneng mayang iki Mer. Lah bocah kuwi terus tak pek anak. Bocah mau umure udakara ya saiki wis 20 taun. Satu susuk. Bocah mau tak jenenge Bambang Gunel. Merongos ora. Ora ngawur. Arep bocah iki nuwun sewu gusine rada kemajon. Aku omong gusi lho. Ning bocahe bangun miturut sregep, dandanane ya besus, ora tau gawe lara atine wong tuwa, takon olah utawa takon garap tegal sawah, ya mangkat, ya dirampungke. Iki aku kok bingung ngrasake si Gunel. Sebabe telung dina kepungkur Gunel iki nembung karo aku nek njaluk rabi. Ambek dirabekke. Mengko karepe piye? Digedhekke apa dicilikke engko bapak mingkari dawuh karo anak-anak. Nek pancen kuwi adikku tenan arep ming pek-pekan anak pek-pekane bapak, anak pupone bapak ning kuwi dadi adikku. Ya ta, Tru? Heeh. Ya ta, Gong? Nek pancen Gunel pengen rabi karo sapa? Mengko tak ragatane engko tak dudahke celengan. Ya, Tru? Ya. Nggon aku ya wis kebak celengane. Engko dudahke celengan ya, Gong. Moh, lho. Adine awake dhewe, anak angkate bapak ki pengen rabi ya dhewe. Rabi sing ngrasake kono. Aku kon ragat. Nempel ye. Lho. Ayo ra entuk. Salah ra entuk kon ragat. Apaku? Anake bapak angkat. Arep diangkat arep dibleseke sak karepmu. Aku ora gagas kok. Sik
Bagong kowe menengo, mergo iki ana sambung rapete karo kowe. Lho, kono sambung rapete karo kowe, Gong. Mbah kowe maksude piye? Kersane? Bareng Gunel tak takoni, Nel, kowe pengen rabi karo sapa? Nek bapak kersa ngrabeke kula, Super Cup kula ajeng kula dol. Super Cup go golek ramban arep didol. Super Cup. Super Cup ki montor apa? Ayo montor jaman biyen. Kowe urung ngerti. Super Cup ki speedometere tekan 80, mlakune 120. Nggone Gunel kuwi. Apa iya? Domongi ora percaya. Lah, bareng tak takoni kowe arep rabi karo sapa? Gunel prasaja karo bapakmu Semar. Nek Bagong ora selak karo atine lho, Bagong iki ya duwe anak angkat wong wedok. Lah, kuwi ditresnani karo si Gunel. Mula dole kowe tak lumpukke iki rembug kulawarga. Bagong, anakmu angkat tak peke, tak rabekke karo Gunel ya cah bagus. Ngopo Gong kok maju? Jane masalah iki arep tak delekke lho, Pak. Ning gandeng kowe somong aku duwe anak angkat wong wedok, aku dadi bloko karo sampean. Pancen bener nek aku ki lagi wae entuk anak. Wo, ya ning musala, ngisor kretek itu. Aku iso tak takoni bocah kok lumayan jane. Tak mate iki cah iki jane ayu ming ra kopen. Tak takoni kowe anake sapa? Mboten gadah bapak, mboten gadah simbok, kula kliyang kabur kanginan. Tak opani gelem piye? Nggih nderek Mas Bagong, Pak Bagong. Terus tak mulai terus. Tak dusi. Ha iya. Terus tak nggoni sandangane bojoku kuwi ketok ayu. Wo, terus tak pek anak. Kok jenenge sapa? Kae tak nang omah ya minta undak kasil ngono. Kasilah. Jenenge Kasilah. Heeh. Ayu tenan anggone aku saiki akeh wong nom-noman do teko. Ha kok bapak muni nek arep dirabekke karo anake bapak sing jenenge Gonel. Ngene ya Mir, iki masalah ora perkara kowe karo aku ki antaraning bapak karo anak. Nek iki masalah iki dadi rancu mengko le ngurutke silsilah. Aku anakmu. Ha ta? Terus kowe duwe anak, padha karo si Gonel ki mau ora adikku. Nek anakku dipek Gonel ki padha karo like ngepek putumu. Sadar ora kowe? Goleke wong liya. Aku moh anakku nek kon bebekan rabi karo anakmu. Nangga loro sing tak gadang-gadang. Mumpung aku ndek anak ayu, kisirku tak nggo munggahke derajatku. Saora-orane men dipek lurah, camat, bupati apa metenggung, tumenggung. Men penguripanku ki meningkat. Ora kere terus. Men uripku ki saya meningkat derajatku saya dhuwur. Ha kok ming artok pek. Sing tak alap bandamu apa? Hah? Kowe uripe ditanggung anak kok. Aku mon anakku artok pek ora iso. Ora iso pokoke sing tak anteni ya saora-orane anak ratu sing kudu nglamar anakku. Anakku cantik, Mir. Anakku ayu asli kowe. Aku nek ngerti anakku kowe ngene kok. Bagong. Maksudnya ki nganu peredaran darah ki nae ngono lho. Tenan aku nang omah wis tak injen. Wah. Anake dhewe kok diinjen ora. Sok tak pernahke nek nyandang nganggo ora kaya ngono kuwi no. Iki nganggo dinggokke nang kene. Iki dinggokke nang kene iki sing nata ki aku. Ayo wong tuwa bejadasmu. Gong ora kasar-kasar. Ya men apa? Sakarepku to. Ora iki aku kok malah bingung bapak ndi anak Bagong ndi anak iki lakone apa? Lakone ya kecekel nang panggung iki. Wis ngene iki lakone mbok engko penyelesaiane piye iki? Mbah mengko. Ora nganggo lakon, ora sanggo lakon ra. Dina dite kok lakon-lakonane.
iki apik. Ngono lho, aku mau nek tak lamar asli. Bumi langit tangkep ya Pak, budidaya piye wae ora jeneng aku ora gelem membahagiakan Bapak Semar. Ning yakin sumpah. Nek anakku tak lamar karo anakmu karo adikku sing dadi anakmu angkat. Ora entuk, Mar, ora entuk yakin arep aku anakmu ning nuwun sewu sagedagan iki duwe prinsip dhewe-dhewe. Apa Bang? Prinsip. Prinsip. Hah? Prinsip. Prinsip. Prinsip ini nyelempet. Ora prinsip. Duwe prinsip dhewe-dhewe. Dadi aja ngawu gawar-ngawur. Aja waton sak kepenake dhuwit demi aku anakmu terus anakku arep dipek karo anakmu entuk. Wah, tidak segampang itu. Ora gampang kaya ngono kuwi, Mar. Memutar balik kelakon ora gampang kaya ngono. Arep aku anakmu ning nuwun sewu, aku wis matur aku karo sampean duwe prinsip dhewe-dhewe, duwe jati dhewe-dhewe. Mulane sampean arep meksa aku ora iso, pokoke tak tameni dada. Tekan kapan bae nek sik gonel pengen rabi karo Kasilah iki mau. Aku ora entuk, wis ngono wae Pak, aku tak mulih, aku ora melu rembukan perkara iki, Pak. Klepat Bali, Truk. Aku dhewe ora ngerti. Pancen Bagong iki nek karo aku rada congkrah, atine rada ora cocok. Lah terus kersane bapak, mbok coba tututana kono. Riyen sing apik-apik. Bagong njaluk apa, kepengin apa, uripe kepengin piye mengko tak usahake. Waton anake gelem dipek karo nggonel mergo adimu, sik nggonel mau nek nganti ora kelakon daup karo anake Bagong angkat mau. Dheweke trimo ngentengake patine. Woh, kedrawasan nyun pamit tak ririye Bagong, Pak. Tamtama ngaling ana risang senapati gunagana anakku cah bagus Bonel wonten dawuh Kanjeng Rama. Kowe kok metu ora tak timbali ngopo? Kaget raos sing manaku ya. Wonten ing pendhapi pedukuhan Karang Kadempel ketingalipun kok sami gayeng gumarenggeng. Wonten menapa Kanjeng Rama? Kowe iki wong lanang aja sok nganggo idep pasangan kaya ngono. Arep tetek apa piye? Lah kok dadi nganggo ide pasangan jlentir barang ngono kuwi. Menika kula manggihaken wonten ing kamar mandi. Kae nggone mbokmu. Inggih. Namung gumun kula ing atasipun rambut idep kok keriting. Mbokmu ne tuku kleru. Ngene ya nek kowe tak kandhani. Inggih Kanjeng Rama dos pundi. Nggonmu kepengin rabi karo
anak angkate lekmu utawa kakangmu Bagong. Kuwi iki mau Bagong muring-muring. Kang Mas Bagong muring-muring. Muring-muring perkawis menapa? Muring-muring mergo anake ora entuk didhaup karo anakku utawa adine. Sing digoleki supaya iso munggah pangkate, munggah derajate. Bagong kepengin dirabi karo sak ora-orane piyayi, sak ora-orane wong luhur sing iso ngangkat derajate Bagong. Mekaten. Monggo prasetyaning manah kula menawi kula mboten kelampahan dhawuh kananipun anakipun Kang Mas Bagong. Menika badhe kula entrengaken gesang kula Kanjeng Rama. Tegese kula temah pados dalan pejah. Tegese golek dalan pati iki piye? Dalan buntu. Kowe wis duwe apa jenenge iki bibit-bibit iso banyol. Sesuk nek sakrap kakangmu telu tak dadekke Ponokawan. Inggih. Ngecaken dawuh lajeng kepanipun Panjang Rama kados pundi? Ayo kowe manut karo aku tak tutke nang omahe Bagong. Bagong men nyawang adine. Mbok menawa weruh rupamu anakku Bagong terus kepilut anake gelem dipek karo kowe. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menawi tetela mekaten suwawi kula dherekaken. Aja suwe-suwe bareng karo lakuku. Monggo Kanjeng Rama kula dherekaken. Ayo nggonel nitih superkap rasa. Ndang tudet nang ning nang ning rayungan loma lengkung
sambating liyan wis semu kang mawur raras nak anakku Cahayu anakku wong manis sing jeneng bapakmu Bagong kuwi bebrayan karo aku pendak duwe anak ora nganti umur 2 dina mesti mati merdodo gegeden ndas sing kari dhewe iki urip gelo sawangen kae lah wis malah medeni wong ta ning aja lara atimu ya inggih biyung mula kowe dipek bapakmu anak kowe persasat aku rasane kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu omah kene iki dadi berirama rasane pokoke omah kene iki dadi penuh kebahagiaan mergo aku iso nyawang duwe anak sing ayu duwe anak sing jan mula tangga teparo iki akeh sing do ngrasani karo awake dhewe bejo temen kae iki Lurah Bagong karo bojone entuk anak kowe kok ayune ora jamak-jamak anggere sore iki kene iki biyen sepi sing mara iki mung kodhok ning saiki cah nom-nom umur las-lasan iki mesti do numpak montor do gayane do tetenguk ning ngarep omah mung arep do ngiri-iriki karo kowe inggih wingi eneng sing kowe liwat nyapu kae lho nggih nganggo montor Astrea nggih sing wong ireng mergo gayane montore mati diselah-seleh ora murup bareng kowe nyapu terus busine dicopot diselah ayo nyetrum wonge nglekar aku saka njero le guyu kemekelen saking dene mripate ngematke kowe iki nganti lali nek sing dicekel ki busine diselah ayo nyetrum inggih kula piyambak inggih estunipun gumujeng ning aja ketok nek guyu ndak engko bocahe ora dolan rene inggih ngestaken dawuh Solikin kae wingi ya liwat menapa inggih medal ngajeng griya nganggo montore sing metik glelenge ra jamak-jamak numpak montor karo ngadeg men weruh kowe ndase ketatap uwit pangwi lho montore bablas wonge nglekar dadi kowe iki ayumu ya nggawa kanugrahane nggawa kesengsaraning wong-wong sing tukmis kuwi nggih Assalamualaikum bapakmu teko iki ora tak bukake enggak ala mbok sesuk didandani to omong jeneng Klawang kok dibuka kok usul dhewe nggih ngakonten kados mekaten piye kanane ngomong anakku piye tasih sehat wah syukur jan seneng aku nek ndelok anakku nggih Ki Lurah ngendikane sowan singano Bapak Semar heeh ning Seling Surup ki mau Seling Surup dos pundi kowe temu kana nak ngestaken dawuh nyembah sik karo bapak ki sok dikulinake nyembah ngestaken dawuh sembah kula katur tak tampa gawe gedhe ning atiku kowe kana dek kedengok kana ora aku tak takon saiki nek anake sik nyembah kok ndase manglung-manglung nampa sembahyang anak kudu lahir batin kowe aja cemburu
Aku manglungi kowe wis ora ana apa-apane. Senengane kaya ngono kuwi. Mula kula sok wedi nek sampeyan melek bengi anake rung turu kula niku sok tratapan atine. Wong lanang kok tok mes sampeyan ngepek anak anggranu ming kon nyopa nyapu ning ngarepe kon nyopa nyapu ning ngarepe gek anake kon mulang senam barang karepe pripun. Mulang senam niku ya aja ning omah, ning lapangan, ning lapangan voli napa tengah auditorium. Ngoten. Kon mulang senam kok ning kene terus dheweke cenguk kursi ngombe wedang anake kon jingklak-jingklik. Sing disawang apa? Apa kurang nyawang kula? Nyawang kowe ora ana apa-apane. Kosong melompong. Tidak ada apa-apanya. Ora ana apa-apa rasa iki. Biyen piye? Biyen sampeyan iki nek ora ketemu aku sedina gayane kaya wong edan. Rekake kaya arep pamer teng arep omah kula krangkring tak kira nggawa pitbull bel tok. Pite rong kuat tuku ayo bel tok wis dinekke kaya wong nuntun pit to. Nyatane kaya kapusan ayo. Tak kira nek nggawa gasle napa-napa tonik apa piye krangkring bel toke kok pamer ora. Biyung mbok ampun duka kali bapak wong pendak-pendak nang omah kok mesti padha padu mbok ya dilongile padu. Ngene ya ana sing jeneng padu iki tumrape wong mangun bale wisma antarane aku karo mbokmu iki dadi bumbune wong mangun bebrayan. Bumbune wong omah-omah ki kudu nganggo padu, nek ora nganggo padu tegese kurang harmonis. Upama ora tau padu, sing lanang ya meneng, sing wedok ya meneng, ning mendem perasaan kuwi ora apik. Nek padu, mengko bar padu aku karo mbokmu iki mesti gelut. Ngono kuwi senengane padu sing nek kira-kira sapa sing salah kudu njaluk ngapura terus nek kono salah terus nyedak ngambungi lengen. Kowe dong ra sing tak karepe aku ngambungi lengen. Pripun Mas? Kowe iki menungso sing apik ming lengen tok. Liyane wis ra ana sing kalap. Rai ya kaya wong lanang. Aku nek ngambung kowe kaya ngambung Parjo. Ayo ben senengane kaya ya rupane iki dhewe-dhewe kaya. Wah, jan wis sikile kaya Santosa. Dadane kaya Tusiya. Ayo wis ora ana ututane. Sing wedok ki meng lengen kowe iki. Kowe upama dilairke daginge luweh kowe dadi lanang kok kowe. Pun ngajenge saniki kula nyuwun kabar. Kabar apa? Sowan Bapak Semar niku karepe pripun? Ngene ya. Aku sowan bapak mau jane dikandhani karo bapak. Nek sing entuk kanugrahan iki ora mung kowe karo aku. Lho, kanugrahan apa? Anak. Aku ngepek anak, bapak ki bono ya ngepek anak jenenge Bambang Gunel. Bambang Gunel. Bagus. Aku rong weruh. Nek miturut gambar sing dipajang ning pendopo mau, ya nek karo sedel wae apik sedel. Wong karo sedel kok apik sedel. Ya pokoke nek karo aku Gareng Petruk kuwi apik kono. Ngono lho. Ah, bapak kuwi omong karo aku. Bambang Gunel iki arep rabi, pengen rabi. Iki ana magepokan perkara iki karo Bagong. Terus aku diundang mengarep. Gong kowe jujur karo aku wae. Ombyaking kawula pedusunan kono kowe duwe anak angkat to. Aku ya jujur, heeh. Lah pripun, Pak? Ki Gunel iki seneng karo anakmu. Mula kowe karo aku bebesanan. Niku malah sae. Niku ngraketke daging sing renggang, nuntumke balung sing pisah. Minggat. Mangkir yen, kok urung-urung kok ditundung minggat. Kowe kok geseh karo aku kowe. Monggo aku wis ora setuju saiki ana aku bebesanan karo bapak. Gunel iki pernahe adikku. Terus aku duwe anak padha karo adikku ngepek anakku ki terus sebutane piye wis jajal. Kuwi wis ngisruh silsilah. Ngono. Silsilahe bakal rusak. Angka 1. Dasarku sing angka 2. Ngene lho, Yem. Jenengmu sapa ta jenengmu?
Nggih pun biasane ya nyeluk iyem ngoten ngene. Tandane ya aku nyimpen anak angkat wedok ayu kuwi aku duwe maksud. Maksudipun duwe rencananipun duwe gegayuanipun anakku ora entuk dipek wong loro saudon telu saurupan. Dalam kata arti yang sebenarnya anakku ora entuk dipek sak pepadane kere. Ngono jelase. Maksudipun pripun? Ngene lho, wah jan kowe ora tau sekolah. Kowe karo aku ki wis wong ora duwe, wong melarat. Terus duwe anak wedok ayu. Mosok arep dipek wong melarat? Atene selama hidup melarat terus. Iki nek dinggo to. Sirah ki mung ora dipasangi gelungan, ning uteke dinggo mikir. Nggih. Mula aku ndek kegadangan anakku ki dirabi saora-orane ya sing ndek pangkat lah. Nayaka ratu utawa sapa laning sing penting duwe derajat pangkat, duwe kelungguhan, tur duwe duit, duwe bondo donya, ngono. Nah aku karo kowe wis kaya ngene iki ora iso sambat karo besan. Serku ngono kuwi. Dadi dhewe iso menopang hidup kita. Supaya iso ngangkat derajat awake dhewe ora mung dadi kere tok. Paham? Nggih, nggih. Ngestaken dawuh. Mula wong arep ngrabeke anak iki diukur saka bibit, bobot lan babate. Nggih. Bibit ki perkara keturunan. Ning ngene orang rembug sugih miskin ning kadunyan. Lah niku wau dirembug, ya wis dirembug sisan. Kowe karo aku wong ora duwe kok arep ngekeke anak ayune kaya ngono karo sak pepadaning kere ora padha karo nyemplung jugangan to. Mula ora ning panjenengan anake bapak, arep anake Semar, arep anake sapa? Nek pancen wong sing ora duwe derajat pangkat tetep ora entuk rabi anake Bako. Lah terus nek ngoten sampean mengke bakal dijothak karo Bapak Semar. Ora ndek wong tua Semar ora patekno. Duwe Bapak Semar ket biyen ya ming kere terus. Ora ana undhane babar blas. Wes ora apa-apa, rasa wedi. Nek perlu Gareng Petruk mbelani Semar pedhot le seduluran. Gareng Petruk karo aku ora nganggep adi ora masalah. Gareng Petruk karo aku ora nganggep sedulur ora masalah. Kowe karo aku urip dhewe. Mengko ngakrapi tangga teparo. Nek anake dhewe wis dipek ratu utawa satriya, tangga teparo saben dina kei 15.000. Kon tresno karo awake dhewe. Kuwi bak dadi jalanan, kowe karo aku bakale mukti. Wis to? Wong ning alam donya iki sing paling juara iki saiki dhuwit. Saiki juara iki dhuwit. Sing jeneng wong dituku uripe 5 tahun mung diganti 50.000 kon nyoblos wae do gelem kok saiki. Monggo rong karuan 5 tahun kuwi kepenak ngono tak andane. Nggih. Kuwi do gelem do ditampani. Ora entek sedina ning rekoso 5 tahun. Nggih. Mula kowe karo aku kudu menetapkan atau mencairkan dana. Maksudnya supaya uripe dhewe iki cair, ora men mblegeneng kaya ngene terus lho. Maksudnya men kepenak ngono lho. Ya ayem, aku lek kantun derek kemawon nek kersane iki ora bakok kados ngaten kula kantun manut kemawon. Tan Samar pamoring sukma sinukma ya winah ya wing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Kang, Kang. Buka lawange le. Ana rembug dirembug, ana perkara diperkara. Le, aku kakangmu lho, Gong. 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 Nah, tenan ora. Wis tak omongi lawang iki ra diganjel nek didodok geblak. Ayo do nang jaba neh. Tutupe neh. Wis dibuka kok bocahe mlebu meneh lawange dilep neh. Gang, Gang.
Bukana ta, Le? Yem masuk. Nggih. Nok mlebu. Kula tak ngaturke bekti kalih Pakde. Pakdemu kae mesum. Aja pisan-pisan kowe ngabekti karo Pakdemu. Nek Pakdemu tok nang ngabekti terus ngono. Atene Pakdemu barang do weruh. Kuwi khusus nggo Bapak. Pancen keranjingan tenan. Lara lu ati kula. Kula ngembok nek ngaturke bekti niku nyok dinguk. Asran. Mau. Kono do mlebu. Iya nak iya. Wah, tatakane iki. Nek kira-kira arep gawe masalah kamplengane kabeh. Man, kowe kudu tak totoi iki mung perkara urip e. Nek urip ora ditenani ngene iki lan ora duwe gegayuhan. Lah arep sok kapan aku arep mulya? Masuk. Masuk. Lawang iki ditutup ya, Nyok. Bukakno sik. Alah, jan remote. Buka dhewe nganggo remote. Remote apa aku apa dibuka Candisa iki apa? Aku sing teka ya, Le, nganggo gamelan ora? Mumpung iki komplit. Ya nganggo ya. Nek ya rada elek iki ringane, dadi aja nganti aja kaget mergo ya penabuh-penabuh sing wis arang-arang nabuh ki ngene iki nek do nabuh. Wis kaget. Wis ora kaya biasane ndang tungglep arep mlebu gendhing apa ndase atos ora. Ora ana welingan mlebu gendhing apa-apa kok ndang tutup tak tandral tak dengkul kowe mlocot ora. Mula pengendang ki nek prei iki ajar ngendang ora mung moncang mancing. Pengendang nek prei mung moncang mancing rono, mancing rene. Dukane ora. Awake ireng. Mangane ora. Mangkelake. Sing tukang demung ki nek kira-kira prei ya ajar demung. Kalungan demung nang omah. Dicucuki ajar srepek ajar apa. Ngono lho di sing ngluka ngempul nek ora piye ya gotong gayor. Kakek ngarepan sing bonang barang ya lho sing ngapa ben nimbalane ora do lali ora. Awak wis didrodok-drodok ngono kaya tak tandrang tak. Arep apa? Tak tandrang tak arep apa? Iki ngrasani sapa? Mangkel aku karo rombongan karawitan iki. Jan. Ameng prai sedelo kok wis do lali. Ha iya wis sekarang ya sok piye akeh gaweane kok ya. Gaweane iki apa? Anggepe kaya wong sibuk-sibuk kan. Iya. Menco golek kesibukan. Ha iya, ana sing nyungging wayang. Ha iya. Ayo wis ben-ben kancane iki men do sibuk. Mula do. Nek dong payu ae dicelengi ora do nggo gleleng. Do payu sithik tukoke apa-apa. Tukoke sandale nek ora sing 900 ora gelem nganggo. Saiki bareng ramayang terus dikum. Digoreng kulawuh. Ayo piye? Ayo. Sinden-sinden iki ngono nek dong payu ya tuku bros. Tuku apa-apa. Mune piye sithik brose dadi cilik-cilik. Prai sithik maksudnya, heeh. Wis semen dadi nangke wae. Ngapa? Ngene ya, Kang. Ngene piye? Aku senenge ngono. Iki rembug tuwa. Rembug tuwa ya, Kang. Muga-muga iki ora dadi jalaran cungkrahe awake dhewe. Nek pancen rembugmu apik iso tak tampa kanthi sing genep. Ora masalah. Ning nek iki nganti rembugmu kleru, gedhe-gedhene kowe ngewangi Semar, kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku ora wedi karo gare. Aku ora wedi karo Petro. Sing tak wedine mung Gusti sing ngakoni jagat. Gayane. Iki perkara anak. Semar wong tuwa ora ndutek.
Omonganmu kok neranyak. Ha iya to, oke wong wedok liyane kok. Aku duwe anak ayu arep tak rabekke karo wong sing duwe derajat pangkat kok. Semar nyelo-nyelo ngonel arep dirabekke. Anak ragil paitane ming Super Cup kok glelenge ra jam. Ning ya ngene ya Le, ora iso. Aku nek ngrembug kuwi mau. Ya wis, kingko aku karo Petruk sing arep matur karo bapak, tak ngerih-ngerih karo bapak, nek anake bapak utawa wadine awake dhewe rasah dirabekke karo sapa jenenge iki anakmu. Ah, ngono kuwi tegese kakangku tenan, belani aku tenan. Aku yo tak ngerih-ngerih karo bapak ya, Gong. Iki hanya di mulut apa lahir batin? Nek hanya di mulut tegese kowe do goroh karo aku. Nek nganti konangan kowe suatu saat bebujuk karo aku supaya anakku rabi anake Semar asli. Ora model piye-piye. Lak modar cara piye tak lakoni. Ora piye-piye wis. Pokoke iki ngene, Kang. Iki kejaba aku ngurus rene iki kepengin ngurus perkara bapak karo kowe mau ning jane ya wis nek wis ora tok karepke ora apa-apa. Saiki ngene wae, Truk. Ndak Bagong nesu ngrembug perkara liyane. Ya ngrembug perkara liyane. Heeh. Piye aku arep ngrembug sejatine sore wis kowe ora usah cerewet. Sekali aku ora nampa apa sing diomongke bapak, tetep ora nampa ning arep kowe arep bebujuk karo aku piye wae carane ora iso tak lakoni wis to percaya aku. Nyatang neng kalanggan agar pandan moncar tinon lerek aku nang surem sorotetan padang kasoran pajaring purnaming kekono dasari mangsa katiga katrenjo lampahing wadyabala saking negaring Astina Begawan Durna Patih Harya Sengkuni ngirit temanten kakung nggih Sang Lesmana Mandra Kumara panglenging griya mangung tong mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawara panjriting turangga esti aja kaget Panakawan Bagong aku sing prapta. Bagong aja kaget ya Bagong aku sing prapta. Bagong aja kaget aku sing prapta nang bali wismamu. Wah, no daya-daya piyayi le. No daya-daya piyayi le. Mboten pangling kados Ndara Lesmana Mandra Kumara. Iya. Bekti kula kunjung nggih, Den. Ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana Bagong. Kula pun ndenggo jimat panipendhayan ana ing kasantosan. Menemban Durna bekti kula. Oh iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong. Patih Sengkuni kula ngaturaken bekti. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana nggih. Enten apa kok doting gruduk rawuh teng sudung kula. Nek enten wigati kula aturi paring dawuh. Nggih, penemban enten wigati. Patih Sengkuni nek enten wigati enten apa? Oh ngene ya Bagong.
Prapta ngirit marang putu Lesmana Mandra Kumara iki sejatine ming krungu kabar yen to kowe duwe anak angkat. Monggo dina samengko Lesmana wis gandrung-gandrung kawan anakmu. Dipenggak wis ora kena diranti bakal medhot dipalangono mesti bakal mlumpat. Mula aku banjur nampa ngendikaning anak Prabu Duryudana supaya ngrabekake Lesmana entuk karo anakmu. Kowe njaluk apa Bagong? Njaluk ijol apa? Apa kowe njaluk liru wujuding kreta kencana? Apa kowe njaluk liru wujuding bandha donya Mas Picis Rajabrana? Kandha kowe matur karo Begawan Durna. Mesti bakal tak paringi waton anakmu diwenehake Lesmana Mandra Kumara. Iya Bagong. Aku sing dadi wong nomor 2 ning negara Ngastina dadi seksi apa kang dadi ngendikane anak Prabu Ngastina. Mula ora usah kuwatir. Yen to kepengin sugih dadakan kowe kandha, kowe bakal kelakon. Yen to kepengin duwe derajat pangkat sing dhuwur, mongko ya dadakan kowe matura, mesti bakal kelakon. Kake ya, Neng. Us. Kake piye to ki? Kowe iki mikir to Lesmana iki rak ya anak ratu ya bener nih rak rada ngene ta. Lesmana iki kentir. Aku iki padha karo nyengsarake anakmu wedok nek nganti dikeke Lesmana. Gareng kuwi cangkeme omong apa? Oh krungu reng. Iki keseron ning rasane ora. Mboten omong napa-napa kok. Aku padhake ora krungu apa piye. Kowe nguneke aku anak ratu ning tak anggap aku kentir. Allah. Ora. Tak plotot matamu kowe. Oh, sabar ya putu, sabar ger, sabar. Pancen ponokawan ki omongane kaya ngono kuwi. Ana ngan sok glendak-glenduk ning gregetke pikir sabar, Lesmana sabar. Iki nek tak keke, kowe iki engko tak bangunke omah. Tak bangunke omah, Petrung kok njaluk apa tak turuti iki gegayuhanku wis cedhak. Apa sing tak karepke wis di depan mata. Ngibarate mung kari ngukup lho. Iki aku apa karo Begawan Durna penembahan anak kula mang tumbas 3 triliun mesti dikeke nggih napa nembahan mesti tak keke 3 triliun yen perlu atusan triliun tak peneke bondo Ngastina ora bakal entek nek nggo mbayar triliunan Ngastina kuwi sugih ora mekakat seprapat jagat kesugihan Ngastina tak kandhani kandha Bagong mengko tak bayar nganggo tapak astaning Patih Sengkuni kowe iso njukuk dhuwit nen di papan nganggo panguwasaning Patih Sengkuni. Ento ya Gong, anakmu tak pek. Wis aja kuwatir. Kowe njaluk putu pira? Mesti tak leksanani apa yen perlu kacek sesasi meteng, kacek sesasi meteng. Tak lakoni waton anakmu tok wenehke. Ning nek ora menehke anakmu aja takon dosa. Sepira kekuataning Panakawan papan kene tak gawe sungsang bawana balik kowe Panakawan Bagong. Reng, aja to reng iki arep tak keke meneng ah. Kowe iso dipernahke ora kowe? Ya bener kowe entuk bandha donya, ya bener kowe entuk brana picis, kowe entuk derajat pangkat. Ning anakmu sengsara. Kowe arep monteke anak, kowe arep monteke diapurmu dhewe. Ya wis. Aku ya mung ngomongi kok ora kata omongi. Wis Gong, nengo nek gareng wis ngono wis ora kena di kowe mundura ben dirampungi gareng. Mangsane ora. Ning aku pasrah lho nek kowe ngisra kowe gawe geger rampungono dhewe lho Rang iki masalahe ora mung sepele ora mung baen-baen Begawan Durna Patih Sengkuni iki mesti nggawa Kurawa nuwun sewu kula inggih menika dados batal wakilipun tuan rumah inggih menika pun Bagong ngendika sampeyan sajahe kaya ngidak cengel ngendika sampeyan sajahe kaya ngias karo Panakawan sampeyan pamer kesugihan nek Bagong menehke anake Artok naik kereta kencana nglites cengelmu ki piye? Anak-anak Semar diajari ora mata duwiten. Anak-anak Semar ora diajari mata derajat pangkat. Niki perkara kamuktene anake Bagong. Bagong menehke mangsa borong ning makne gedhe ora menehke. Wola pripun yang
niki sing muring-muring malah terwelune. Nek Bagonge ora apa-apa ning lha kok jebul makne Dede malah nesu-nesu kaya ngene. Idune muncrat-muncrat. Mbok ya wis to Rek, Petruk ora sambung rembug. Dimor, diem kok dimor. Diem. Iki perkaraku. Pokokipun anake Bagong ora ana sing iso mengku, ora entuk dicuri derajat pangkat. Lho, yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna. Gareng ora sandadak malang kerik. Aja ngungalke dodo. Apa kira-kira kowe kuat nadai sanggya para Sata Kurawa ora minggat karo para gareng po. Iki merkane empat. Anggere ngono kuwi cekle wis ora iso dikandhani. Aku tok jotosi piye? Ben. Sengit. Rampunge lho. Males aku wis. Kowe senengane mbubrake acara ora. Aku wis sing tak gadang, kowe iki duwe besan sing sugih. Iso tak leboni sertifikat. Kok dadi malah tok tonyo. Bubar kabeh. Angen-angenku. Wis, ta urung meh entuk kere meneh iki. Ngrekoso iki. Rampungi Reng. Rawe-rawe rantas malang-malang putungane terus. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu ukir moyak mayik saking dias baliwur. Wah mandeng tampu kedep mandeng yen mripate pener mripat ora pener kok mandeng cerewet sing penting aku wani mandeng karo kowe. Leng Kurawa pirang-pirang Petruk nek ora wani rasa nyedak-nyedak kakang nih wis kaya ngene iki wah delok tandange kakangmu awakmu iki lho awakmu kuwi mung balung tok karo mungsuh para Sata Kurawa balung nek digodhog mangsane wadake ora. Wah kulo sumbare gareng kupingku keri candhak gebuke ngebuk mrotol awakmu tur sasara sakokean omong kaya apa aku sing tak sabete ngebuk ora minggat pecah silam ayo mangsa menanga mungsuh aku kowe.
top tenan. Aku weruh kakangku gelut lagi bengi iki jan luar biasa. Ora piye? Aduh. Wah. Selesai. Ngombe to? Hah? Ngombe. Urung rampung prae wis ngombe. Wah, ediane piye? Sip to? Sip. Kartomarmo kok kalah karo kowe. Biya warakno, gawe yo stop mat. Apa? Kuwi lho sing ditemplekne tembok-tembok kuwi lho. Pamflet. Tulisi Kartomarmo kalah Runala Gareng. Asatama anake Begawan Durna mundur karo Runala Gareng. Ha. Sapa jurung maju? Kowe musuh Dursasana mau? Minta ambungi. Angger tangi tak ambung, suwe-suwe dhek gila. Jijiki truk kowe. Wong lanang kok ngambung wong lanang. Aku biasa ngono. Wah, cah kentir ora. Gilani ora. Piye? Kowe iki ya rumangsaku gawe masalah kok. Ya men Bagong ki wong iki uteke bosake kae. Dilamar anake damar anak ratu ya bener sugih, derajat pangkat ana. Aning Lesmana ki petoke. Lesmana ki kentir sawangan. Mau rene mau kira delok le nyandang piye kae. Coba. Ya bener nganggo kupluk manten. Lah kok jaketan parkir ki maksude piye kae? Anak ratu kok nganggo jaket burine tulisane parkir ngono kae piye? Apa ora isin kowe sedulur kaya ngono kae? Ya isin. Oh, lole. Nala Gareng bubarke para sata kura-kura kuat nampani Kyai Cundha maneh jeblok wetengmu ya. Mlayu rek. Ngopo ego kok tengok-tengok impianku lenyap. Apa sing tak gadang-gadang pirang-pirang dina sawulahe aku ndek anak ayu ki musna merga saka pokale Gareng. Ora masalah anakku dipek Lesmana, ameng anak angkat kok. Ora apa-apa sing penting aku ora wis dianggep besane Ratu Ngastina lho ora gleleng. Ya gleleng ning anakmu mesakake. Anakmu wedok mesakake. Ora anak wedok lahir ora metu wetenge mbokne kok. Mboyae semen. Aku nek sugih, kowe iki mesti bakal tak kepreti. Kowe tak ngeki, Gareng tak keki. Ora-orane aku micak. Ora-orane aku mbisu. Aku duwe iki ya nggon kowe ya melu duwe, Gareng ya melu duwe. Misale upamane kowe ora kuat bayar kontrakan. Heeh. Terus nek nggon aku, Gong, aku nyilih dite nggo bayar kontrakan, tak kei setahun sisan. Nah aku sugih. Tekan semono ora nalarmu. Ha iya ning Gareng sing marah iki. Ana gak capek tok e. Mangkel aku. Ha terus piye? Wis kebacut kaya ngene. Terus peperangan Durna nesu ngene lho. Kowe tak kandhani ya. Heeh. Anakmu tok keke ning kowe duwe panjaluk. Ayo kowe mau njaluk dit ora. Tegese panjaluk kuwi kowe njaluka bebono, rerubuh, pepanggil. Nomore duwe wae kon manggil ki. Ora kuwi lho Gong pepanggil ki nek carane basa Jawa ki pepanggil rerubuh kuwi anu panjaluk temanten putri. Pone ana to wong anak arep dipek kae terus anakku entuk dipek ning kudu ditukoni suweng sing gedene sak genthong nek cara desa ngono kae. Ning kowe njaluka sing luwih angel, sing luwih kira-kira Durna ki ling golek ya ngrekoso tenan. Nek entuk tenan, ling ngekeke anakmu ki ikhlas ra apa-apa. Tegese lek arep ngepek anakmu ki tanggung jawab tenan. Ngono ya? Heeh. Terus njaluk apa, Tru? Ya manut. Njaluk malaikat ora mungkin. Njaluk kok aneh-aneh kok kowe. Njaluk apa sing ning jagat ki golek-golekane angel. Oh ngono. Oke, engko nek Durna tekan kene aku tak jalukane. Ya.
Njaluk apa sakarepmu? Wis pokoke udu dhuwit udu derajat pangkat ning barang sing angel golek-golekane men do berusaha. Nek ana usaha kuwi ateges lek arep ngepek anakku wedok kuwi lahir batin. Betul, ngono kuwi sing tak karepake. Oke. Gareng kok wani sumbar-sumbar ning ngarepe para Sata Kurawa. Apa dianggep Kurawa ki loro saudon terus saurupan? Apa kira-kira Nala Gareng kakangmu iso nandhingi kekuwataning Begawan Durna ing Sukalima? Ya ndi? Nala Gareng kon ketok. Ora lakon tak untapke nyawane aja duntang kumbayana keparat. Sabar, sabar. Begawan Durna ngaturi sabar. Wong sabar ki ana watese. Wong sabar ki ana watese. Yen Gareng wis ngrusak barisan Sata Kurawa. Wong Kurawa dierang-erang karo wong-wong ana ing kiwa tengene kene. Aku ora nrimake. Anak kula entuk dipek sapa-sapa. Ning anak kula wau duwe penjaluk. Penjaluke apa? Angel, sing angel. Aja ngawur, aja ngawur. Pikir tenan sing angel. Anak kula nyuwun temanten lanang iso numbaske pit poligon. Kuwi gampang. Hah? Kuwi gampang. Kuwi larang. Larang tumrape awake dhewe. Nek tumrap ana murah. Ha ya. Udu. Lho. Mola-malik kowe, momen mola-malik ya men ora dola-walae rugi. Sampeyan kudu iso ngaturake sing angel lho kok sing angel. Gah nek waton ngomong gah aku. Apa dhek ndek ide apa ora ndek ide. Sing di anak kowe kok kowe kudu ndek ide. Siji. Wah, mrena pira? Kosike. Temanten lanang kudu iso ngaturake siji senjata cakra. Gus ngono kuwi. Senjata cakra. Ingat, senjata cakra. Loro M16. Nggo ngebrem dasmu ki kok piye? Ya ora ngono, Tru. Kowe nesu njukan. Ora ngerti iki dikandhani adine. Emah aku nek nganggo keplak-keplakan. Pentas kok gagar otak. Nomor loro Nenggolo. Hah? Nenggolo. Pendopo? Nenggolo. Nomor loro senjata Nenggolo. Tur? Turu kok. Ora. Aku ngrungokke. Kok merem-merem. Kene ngomong tenanan mah merem-merem ora. Angka 3 sing terakhir. Apa teh? Tak pikir sih. Pustaka Jamus kelima soto. Oke. Angka 3 ya ki kudu iso ngaturake perpustakaan. Ngeplak meneh. Goblokmu iki lho. Pustaka Jamus kelima soto. Kudu perpustakaan. Bukune nggo guru kindasmu kuwi. Ana sudah gak? Ya ora, kowe iki mangkel. Mau pustaka Jamus lho. Kuwi pustakane sapa ya? Wis ora usah ngomongke. Iki ya goblok banget. Pustaka ora tau ngerti ora. Pustaka Jamus kelima soto. Nek Ndara Lesmana iso ngaturke pusaka telu siji senjata cakra
loro Kiai Kiai Pleret Nenggala angka 3 pustaka Jamus pustaka Jamus kuwi anakku boyongan kuwi anakku boyongan Begawan Durna kerene teko meneh ya kurang ajar ya bapakne nek kerene sajake kae sing jeneng Bambang Gunel ngandel ora aku wis mbaten kok Mer kowe iki entuk banci ngendi ya banci dengkulmu mloncot iki adimu Gunel nang wonten dawuh Kakang Mas. Oleh omong kok nanggrok untu kita. Anakku iso doak-doak malam pertama. Dikremus-kremus. Dikremus lho Bambang Gunel. Tole aku tak nanjihke ya Le. Aku kuwi bapakmu. Adimu wene ana kamukten, adimu wene ana kabagyan. Nek kowe ora maleske kabeciane bapak arep sesuk kapan meneh. Ngene, Mas. Iki mau aku kerawan Ndara Lesmana Mandrakumara karo Durna karo Sengkuni. Terus arep nglamar anakku. Kuwi wis tak tolak, Mas. Kuwi wis omong anakku arep dituku 3 triliun. Kuwi tak tolak. Aku arep dikai kereta kencana. Nggo ngopo kereta kencana? Ora iso nggo nyambut gawe. Tak tolak. Aku kok dadi kowe nyusul mrene. Kok kowe iki ra ndek isin to, Mas? Wis ditolak kok isih tekan ngene iki. Karepmu piye? Meksa aku njaluk kewelasan. Hah, Gong. Kuwi bapak lho. Aja sia-sia kaya ngono aku nyuwara kaya ngono kuwi atiku lara. Bresake. Lara kok dingu lara. Besake sontek mari. Ngono kok bingung. Wong kene ora atos didak-idak terus e. Wong ngalah ya didak-idak, wong sabar ya didak-idak. Wong urip ning alam donya ki kudu atos gleleng. Mbok duwe mbok ora, sing penting gleleng. Arep ketok kandel dompete disikonan. Mangsane ora. Sapa wae entuk ngrabi anakku, Mas. Entuk terserah. Nek perlu tak nehi bonus bojoku. Iso mituruti karepe anakku. Anakmu duwe karep apa? Duwe penjaluk apa? Siji. Mantan lanangku desa ngaturke ya kowe. Apa bae to, Mas? Oh iya. Wong cah lalen, siji Sendata Cakra, loro Kyai Nenggala, telu Tumbak Krowelan. Telu loro. Telu. Ah kok piyagane ngene loro? Ora usah percaya wiyaga iki, ora usah percaya wis ngono wae. Kuwi do ngisruh, nek aku sukses lumayan ki dhek ora seneng. Telu ya, Tru ya. Heeh. Siji Sendata Cakra, loro Nenggala, telu pustaka perpustakaan. Jamus lima soto. Jamus kelima soto. Hah? Ora cungar-cungir, Mas. Ora dolanan idu. Meminta idoke aku ta arepan. Aku ngerti kok. Ayo gawe, iso ora? Nek nggonal iso ngaturke kuwi, Pang, anakku Pang. Sak bojoku dipek. Ora masalah. Tak ulungke tanganku loro, Mer. Yo ngasih ya, Tru. Yo. Nang kene wae, Den.
Ngopo ya? Ana karo anakku engko. Bungae kowe. Kene wae jagongan kene, jagongan jero rak ya penak to. Ora. Wedangan yo nang kene, ora mingset saka kono. Aku kepoyo iku tak nurut ning kamar mandi. Jaba. Jaba ngisor wit gori kae wis kono. Masa ning kamar mandi areng lirik anakku. Oh, kaya ngerti tabiatmu. Tabiat. Kaya ora ngerti wewatakanmu. Wis ora ketemu anakku. Ya sedilo wae. Wis ora iso. Aku mung arep kepengin ngliling karo ponakan. Guys, alilinge dhewe. Talilinge dhewe, Pak. Wis ora percaya karo kanca-kanca iki ora percaya. Do memek karepan. Ya ming apa? Tidak bisa. Ngejer nomormu pira, Nak? Wis kecekan nomere ngrekoso wis. Aku ora tau duwe kuota kok. Kuota gedhe apa? Omonganmu lho. Entuk mlebu ning mripate 3. Heeh. Matane tinggal ngarep. Mosok arep mlebu mangi dadak PC. Kuwi aneh-aneh ora. Ya wis ora apa-apa. Ora macam-macam lho. Ora. gelar pandhan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang Koko Prabu sumengko rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten Praja Ngamarta kepareng ing Rayinedya nyadong dawuh timbalan paduka Kanjeng Koko Prabu Yai kula wonten timbalan sumengko anggen kula sowan wonten negari Ngamarta njumbuhaken kalawan ombyaking swasana ujaring para kawula bilih kelenggan sak mangke Kyai Semar Badranaya kagungan putra angkat
Mongko anyarengi inggih menika Panakawan Bagong ugi nampi nugrahaning Hyang Mahanasa nampi titipaning Hyang Maha manon wujudipun putra ingkang pawestri dados hojat ingkang samya ngamuningani dhateng kawontenan menika menapa para Pandhawa dereng mangertos dhateng lelampahan ingkang linampan dening sangya para Panakawan menawi mboten saking paduka Kanjeng Kaka Prabu kula sakadang mboten mangertos ya mung emane Semar karo Bagong ora matur karo para Pandhawa yen to lagi entuk kanugrahan wujude Atmaja ya kuwi anak angkate Semar karo anak angkate Bagong. Wah Kresna kakangku yen to pancen kaya mengkono iku pertikele Werkudara dina iki aja nganti kesuwen nanjihake marang Semar apa dene Bagong sebab yen ora ditanjihake ya to yen pancen pawarta mau ana kasunyatane yen mung kandhek tekan pakabaran mongko mung kandhek tekan pawarta apa ora jeneng Kresna kakangku padha karo ya kuwi biyawarakake marang pawarta ingkang durung ana kabul kawusanane sarta durung ana kasunyatane Kresna kakangku. Kresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira praptaning kula Semar Badranaya dumrajab tanpa larapanakan ya cingak kang samya mulat. Den prayitna semore reseka balik titiyane gandayane tresanya purnama sasi Kakang Semar ingkang rawuh ning pendhapa negara Ngamarta nggih bekti kula kunjuk nggih Den iya Kakang Semar ndak tampa Ndara Kresna bekti kula kunjuk ya Kakang Semar ndak tampa Ndara Werkudara ya Semar ndak tampa Ndara Janaka bekti kula nggih Den ya Kakang Semar ndak tampa Kakang Semar kepasang Yogya katujuh ingin dene sira Kakang Badranaya rawuh ana ing pendhapa negara Ngamarta sayekti panjenenganing sun ming butuh ngerti sarta matur ingkang prasaja apa pancen kepara nyata yen to sira Kakang Badranaya kagungan putra angkat lah sing ngabarke sinten umbyaking para kawula Kakang Nayantaka nggih pancen bener malah dina niki anak kula angkat Bambang Gonel pun kula beto mriki lho apa iki atmajamu ngaturna bekti tole bareng ngaturaken pangabekti kula kunjuk ngersanipun sinuwun Darma Kusuma iya Gonel ndak tampa pangestu Kotampanana iki anakmu Semar nggih weh lah dalah kok beda karo Nala Gareng Petruk Bagong niki mujudaken kanugrahan tumraping kula sinuwun Darawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya tak tampa iki suarane apa pancen ngene iki Semar nggih saking mriku pun ngonten niku ajeng kula ganti pita suarane pun boten iso Ndara Werkudara bekti kula kunjuk iya Werkudara aja guyu mengko ndak dikira ngece iya Gonel tak tampa pangestu Kotampanana kula pun dinggo jimat paripeh dayanana ing kasantosan wigati napa Kyai Semar prapta ning negara Ngamarta sinuwun anak kula niku pengin rabi
Mongko sing dijaluk mboten sar kejawi amung anakipun Bagong. Lho, ujare jare anak Bagong ya duwe anak wadon. Nggih. Ning Bagong bareng duwe anak wedok, wah kongase mboten kanten-kantenan. Umuke ngungkuli wong duwe bondo akeh, duwe derajat akeh. Anggenipun nias kalih kula niku kaya wong liya. Ditolak dening Bagong mentah-mentah. Ati kula ya lara ning gandeng anak nggih pripun malih. Lah terus Bagong duwe penjaluk. Waton mantenan nang iso ngaturake siji senjata cakra, loro pustaka jamus kelima sada, katelune Kyai Nenggala. Niku bakal ditampa nggone bakal mengku garwa anake Bagong. Sak derajat kula kok dijaluki pusaka. Kagungane bendara-bendara kula cobi to mangsawang kula kudu pripun niki Ndara? Jagat Waisaning Bathara Wayapura jagat Semar. Senjata cakra kuwi kagunganku nggih. Mongko sing mbutuhke kowe ora usah wedi kangelan ndak ikhlasake. Lila lahir batin yen senjata cakra bakal mbok suwun ngampil kinarya srana dhawuhing anakmu si Bambang Gunel. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Pustaka jamus kelima sada uga bakal ndaturake marang Kyai Semar supaya mbok asta mengko kinarya srana dhawuhing pinanganten Kyai Semar. Wah. Gunel, wong ki nek kebak prihatin akeh letapa. Coba bendara-bendaramu do mengestoni kowe senjata cakra pustaka jamus kelima sada wis eneng tangane awake dhewe. Lah terus Kyai Nenggala jaluke Gonal Raden Werkudara nyampar kula. Kowe ora apa-apa to, Le? Ora apa-apa. Mboten napa-napa. Syukur-syukur arep rabi kok malah disampar ndaramu Werkudara. Ning ora apa-apa, ndaramu Werkudara nyampar kowe goleke srana kowe supaya iso dhaup karo anake Bagong mekaten Rama. Iya. Aja kuwatir nek ndaramu wis tumandang mesti bakal lakon inggih. Lah kula kedah pripun iki? Ora usah melu-melu ngono kuwi. Dinteni negara Ngamarta wae Kyai Semar mengko piye Werkudara? Nggih. Ngestaken dawuh Ndara. Mobang pangaruna kadinetrane nganggo rapo kane
Manikara saketer kinidungane ingkung lir wuwu sing pini panca pepetuk ing ayamono wala adikku adikku wong jronet Werkudara padha kanthi harja sapraptamu yo Baladewa kakangku slamet tekaku aku ngaturake basaku katuru yo tak tampa gawe gedene atine pun kakang wigatine apa janur gunung kadingaren siadi rawuh ana ing negara Mandura Baladewa piye mbara aku tak takon karo kowe Gage Wangsul ana pitakonku nganti pertitis yo siadi arep matur apa Baladewa kakangku nganggep Semar saanake kuwi wujude apa pana kawaning para Pandhawa tur dasare Baladewa ora ketang sithik tau tate nampa pangudangi Kyai Semar mula Semar tak anggep ana kawanku dhewe wajib tak tresnani yen pancen kowe tresna karo Semar dina iki tulungono Kyai Semar lho tulungi piye Semar bakal ngrabekake anake sik to anak Semar nolo Gareng Petruk bakal arep dirabekke iki Semar arep ngrabekke anake angkat lho Semar duwe anak angkat yo sapa jenenge Bambang Gonel Panakawan entuk kanugraning dewa Bagong ya duwe anak angkat wadon monggo anake Semar Bambang Gonel mau seneng karo anake Bagong wekasan dadi dedah antaraning wong tuwa karo anak Bagong dadi wong kongas Bagong dadi wong umuk dadi wong sombong anake entuk diwengku sapa wae waton bisa ngaturake pepanggil reruba telu cacahe pepanggil reruba telu cacahe siji senjata cakra kagungane Kresna kakangku wis diparingke ngambil dening marang Semar loro pustaka Jamus Klimasada kowe wis diparingke ngambil marang Semar saka barep kakangku katelune apa Kyai Nenggala lho Nenggala walna saka epek-epekmu disuwun ngambil dening Semar bakal dadi srana dhaupe anake lanang entuk apa ora walata Werkudara Kyai Nenggala kuwi pamunaing Satru Sekti iki pusaka kadewatan ora pusaka gaen-baen Kyai Nenggala kuwi ampuh digdaya kagila-gila lah kok arep disilih dinggo srana manten dinggo srana dhaupe anake Semar apa ora jenenge Smaranata Mandura apa ora jenenge lan dadane Nata Mandura Prabu Baladewa taunana windana nek bab perkara brana picik bondo donya aku ora awal karo Semar ning nek Nenggala kuwi padha karo aku natake derajat pangkate Baladewa sakarepmu nggon meparing pangandikan aku wis saguh dadi pengawaking Semar Badranaya monggo Werkudara wis saguh sing jeneng Werkudara yen iya ya iya yen ora ya ora monggo iki wis tak saguhi yen aku bali ora entuk gawe ora mboyong Kyai Nenggala wirang bebarang mula nadyan kudu mungsuh Baladewa taker marus milang tatu hak lakone yen perlu piye carane jembar wani rupak ya wani padhangane wani petengane apa meneh wis gawanen iki gawanen ning aku weling karo kowe Werkudara yo yen wis rampung paripurna balekno Baladewa apa ora luwih prayoga kowe melu ngombyong manten Kyai Semar Badranaya lho apa dikeparengake aku sing minangka wakile Kyai Semar ya yen ngono bareng karo lakuku Nenggala tak gawane Werkudara
tak tampa Kresna. Sinuwun bekti kula. Ya, Semar tak tampa. Matur suwun, matur suwun. Sampeyan ikhlas maringaken ngampil Kyai Nenggala. Ya merga saka ucape Werkudara sing sajake ndrawasi katenterepan negara ing Mandura. Yen nganti ora tak suwun utawa tak paringke ngampil tan wurunga Werkudara ngamuk ana negara Mandura. Mongko wis cetha ucape rupak wani jembar wani. Petengane wani padhangane apa meneh. Wong sing wis wani ngucap kaya ngono kuwi jenenge wong sing nekat. Nek nekat iki mengko tak tandingi tan wurunga aku marah kewirangan. Mula tinimbangane geger ning Mandura, Nenggala tak paringke ngampil. Matur nuwun, nggonel wonten dawuh. Pusaka telu wis kecakup kabeh isa diboyong Kanjeng Rama. Monggo kula dhekaken sowan Kang Mas Bagong supados enggal kelampan dawuh Kanjeng Rama. Ya sinuwun pripun? Lho, yen pancen anakmu wis njaluk kaya ngono, ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Ayo tak ombyong Kyai Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Jagadewa Bathara. Ora lega rasane ati. Niate atiku wis gambuh, wis gambuh. Iya ta, Dik. Dasar kepara nyata, Kang Mas. Ya pancen ngono sing jeneng ratu ki nek ora nyandring putri wingi ibarate dikira ratu sing ngrawani rabi. Betul. Ya pancen kaya ngono. Mula nadyan janjane aku ki gak seneng karo wong wedok. Ning mari mangsa gandeng wis dadi ratu ana ing tanah sebrang. Nek ora mengko wong wedok iki rasane kaya disebut wong sing ora wani rabi. Lah ya ngono ta, Dik. Kalarasan Mas. Mula gening dina iki awake dhewe wis prei nggone nyambut gawe sawetara. Aku kuwi entuk kabar saka daerah Ngendah Kulon Progo. Kabar apa, Mas? Ana putri sing dadi awating atine wong pirang-pirang. Ora janjane kowe nek di bojo arep kapake to. Ya paling ning tak olah-alik. Wong aku ya ora ndek hasrat. Ana wong wedok ning tinggo status. Status iya dasar para nyata. Kanggo status supaya wong iki percaya aku ki priya sejati. Jarene anake Bagong, menengan Bagong kuwi cantik. Cantik jelita nganti akeh para raja-raja Nerpati sing padha kepengin gandreng karo anu sapa kuwi anake Bagong. Lah terus niate Kakang ya wis ngetutke aku, melu aku sementara iki rasa tetek sik. Wong dasare dina-dina iki ya sepi.
Tak kandhani to aku wingi iki dibayar dit palsu. Tak takoni lha iki kok dite palsu kono muni aku wedok palsu kok. Bajigur. Nek ora diweneni anake Bagong ora wera-wera rantas. Malang-malang tak putung. Tak biyoyi alat kontrasepsi. Selesai piye? Ah wis kacau iki. Tetep kere. Aku tetep kere. Ah, wis semari wong licik. Licik piye? Nggawa bola bolane mangko macan kabeh. Sinuwun Darawati. Bekti kula sinuwun. Iya ya, Bagong tak tampa pangestu tampanono. Nggih. Jare duwe anak. Nggih, ayo ngersake napa? Aku ki minakoke ora duwe niat apa-apa. Weh lah, mbok menawa. Sapa ngerti kok ya. 3 niku ganjil. Loh, kok 3 ganjil? Lho garwane kan 3. Lho lah iya, Langke niku ganjil digenepi. Ndara Rukmini. Tak kampleng lho, Tru. Rukmini. Ayo Rukmini. Setya Buma ale jembatan Ancol. Aja tok tanduki, ndak Bagong iki arep tanduki senengane terus sak penake dhewe. Weh lah, sinuwun Baladewa. Iya. Wilujeng. Iya. Kowe ndek anak kowe? Nggih. Wedok. Wedok. Apripun? Ora. Ora gelem ya, piyai-piyai ora gelem ya. Ndara Werkudara, kula ndek anak wedok. Beng. Kae meneh Ndara Werkudara ki wong iki ora tau piye-piye. Ndara Werkudara ki wong Ndara Bratasena ki wonge tewajuh. Ora tau menggok ngiwa, menggok nengen. Lurus. Apa sing ditindakake ki ora tau mengeng saka angger-anggering kautaman. Nggih, Den nggih. Iya. Nawani kok Ndara Bratasena. Ndara Bratasena iki rasa ditawani wis golek kok nggih, Den. Ndasmu. Nesu. Piye? Janjimu piye? Janjine piye? Dina mak dina. Ora alasan lho. Senjata cakra pustaka Jamus Klimasada Kiai Nenggala wis tak gawa. Ora mung ngomong, Mir. Buktine nek mung ngomong paitan cangkeme wong pirang-pirang iso. Mut Yo, sambato. Arep piye kowe? Tetep kere terus aku. Ora urung tak keke Semar wis. Wis ndek mantu nggonel aku. Iki anake diceluk ana
Sapa to anakku mau sore mau jenenge terus? Ora kaya kowe. Oh iya Kasilah e. Sil. Malah nyanyi. Kok senengane nyumbang lagu. Wis glenggeng anggere muni gubuk asmara wis. Ayo kana. Wonten menapa Rama? Bar dipek mantur Semar. Lah kok wah. Anake Bagong kok ayune kaya ngono. Bapakne kaya tolo. Iki sing dijaluk bapakmu. Jarene penjalukmu, bapak senengane bola-bali ngapusi. Wong aku ora njaluk apa-apa. Lah gene sing anakmu ora njaluk apa-apa. Iki sing njaluk sapa? Aku. Sing arep rabi iki kowe apa anakmu? Anakku. Ha kok kowe sing njaluk? Aku mah dipek anakmu. Mengar dadi kere terus. Ha terus pusaka telu iki nggo ngopo? Nggo mateni Petro gareng. Ora luput ora karo nggo mateni gareng Petro Semar Dengkul Pumlata karo urip dhewe apa piye kowe? Wong kok senengane nggonel kula wonten dawuh. Ling lebokke cangkeme telat. Kula wonten dawuh. Iki lho. Kasilah anake Bagong. Wis nang kene cocok ora? Inggih menika ingkang kula kersaken. Kose aja kesusu. Kuwi pusaka dibalekke sik. Iki aduh. Semari ngawur ndodo kok digulingke. Niki ra isine. Nggon aku. Niki nggon aku. Iki sing ngaguan tak gawane. Ora aku sembrono lho. Ora. Niki pusaka ampuh. Iya, ngerti. Gorene. Ulur Semelang sampeyan nganggo sembrono. Weh pusaka ora keke riku ilang dayane. Nah, keke gelung keling. Ngoten. Gelung keling ngawur anu Minangkara. Alas Minangkara. Minangkara. Alas Tarwiya. Ini tabek ini. Iki nek dimatke pancen elek. Nek lingmatke suwe, saya remuk. Kasilah. Kula wonten dawuh. Mbok menawa wis pinesti jagat isi kowe karo aku tetep manunggal. Tetunggalan. Tekan kaken-kaken ninen-ninen lan bisa netepi tembung sakinah mawaddah warahmah. Ayo lumayan lho kok duwe mantu kaya ngono. Nek turu arep tak ndlepke kok. Ayo lara iki. Untu kok dindlepke. Mangkel. Tukul kok mujur. Ya wis ben ora. Syukur wis kabeh wis paripurna seneng aku rasane. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu. Ora nyono babar pisan wong wedok sing wis tak gadang-gadang bakal dadi garwaku. Lah kok dadi wis diwengkuti ning wujuding satriya mongko andher para tamu. Asem sing iki bagus banget ya. Apa aku nyolong iki wae itu. Tapi enggak boleh. Aku harus jadi laki-laki sejati.
Aja takon dosa tak colong dening aku. Maling kok kleru. Anju kok mas-masan kok dusung lemari. Icak maling gak terus. Ha iso. Cenanangan ora. Lah piye maling wedok anu kok temanten wadon kok ilang? Lah iya ana maling kok nyolong temanten wadon. Lah kok silang nang begegek kuwi tanggung jawabe endi? Aku balekno maling aku aja mbok colong kowe aja nangis aku nek weruh cewek nangis hatiku kan juga lembut hatiku juga seperti wanita tapi apa daya aku kudu dadi ratu lan kudu netepi minangka dadi jiwaning priya kowe iki lanang apa wedok manut jam nek srengenge medhek ya brengosen nek srengenge angslup ya lipenan aku gila nek tok boyong ora apa-apa kowe ora tak kata-kata kowe paling minta glundungke mrono tak glundungke mrene ora tak kapak-kapake aja sumlang iblis lanat karo gede ngerti iki sing tak pondong ya ampun aku iki gumun karo aku nek ketemu wong lanang kok atiku bergetar bulu kudukku merinding Raden sapa Bambang Gunyai ya ampun mulutnya seksi deh kowe sapa Prabu Rene Widyastuti wong lanang kok jenenge wedok sadeleme wis arep bubar gak cerepet boleh jeneng sananane ora meneke bojomu nglakon dosa nglakon dosa tak krembat sirahmu
janggane dengki Sang Bambang Gunel datan saged nglawat sigra ngkatak nurus curiga pejah kekalihipun Prabu Rene Wijastuti sesingloning Kyai Togog wondene Bambang Gunel dengki satring Drepsila geni Bambang Wisanggeni kaya Togog. Nggih, Raden. Lah kok dadi kowe tekan kene aja takon tak undangke Panakawan kelangan apa-apa. Ah, ampun lo tak wangsul mawon. Ya ampun. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kakangku mati ya ampun, muga-muga ditampa arwahe ngersane Gusti Karya Jagat. Diapura sedaya keleputane. Tak belani kakang kowe mateni kakangku. Bojomu sing wedok pateni. Samyo kekalih kadanging Sang Prabu Wijastuti tang wujute nenggih Lurah Bilung Sarawita Dewi Endang Kasilah nglingkap krudunge nenggih Sang Dewi Kencana resmi garwaning Sang Wisanggeni. Wis rasah salin kesuwen ning goleke wayang uwak-uwak baliya ning nggonmu nggih kula tak wangsul kok. Apa ora jak elok ing atase bareng tak waspadake babaring carita. Yo. Wisanggeni kok ya aeng-aeng wae to ya. Dadak wujud Bambang Gunel mongko bareng karo bojone Kencana resmi. Anake Dewa Kartika. Iya. Wujud wong wadon dadi anake Bagong. Wah, ya wis ben kabeh duwe lakon dhewe-dhewe. Lah terus iki intine apa? Ora ana wahyu sing mudhun barang. Ya wis ben. Ora mudhun ya ora apa-apa. Ya muga-muga mudhuna wahyu kerukunan lan katentreman sumandinga marang dulur-dulure awake dhewe kabeh sing lagi ambal warsa 5 taun iki. Iya, Werkudara. Ayo saiki padha suka lah dalah. Kae manten saka Ngastina kae piye kae? Bapak Durna badhe menapa? Oh, mboten menapa-menapa kok, Nggih. Kesmana sampun kula dawuh pados wangsul.
Sampun kula lintoni bakul mie ayam nika, Pak. Nggih purun. Ah, wis menawa menika wong Cluthak kaya. Purun mawon. Waton ingkang bleguk. Wis menawa menika remen. Oh, ngaten nggih. Bapak Durna minangka dados wakiling para Sata Kurawa, kula minangka dados wakiling para Pandhawa. Dipun menapak-menapaken menika wancinipun sami rukun, sami tetunggalan, sami manunggal. Cipta rasa karsa lan karsanipun lair batos sampun ngantos wonten raos regejegan. Sampun wonten raos diya dina ing setunggal-setunggalipun monggo sami ngucapaken kunjuk ngersaning Gusti muga-muga tansah lancar samukawisipun lan pinaringan ganjar wilujeng niring sambikala saras samudayanipun. Amin, Ger. Amin.